Permorore manguswat umyong ambrengang ot katyo karunane kas wase Sutiyo coplok saking ngembanan marmoden waskani mengkono ana kusuma membo sudra sapa tambuh sapa weruh tu punika atmadane kelurah petruk lan dewi ronto ati kasih Bambang Lengkung Kusuma. Bagus rupane karenggo ing busana tanpa beda kaya ingkang eyang Prabu Sri Bathara Kresna parandene ruruh pasemone ben lumampah kadherekaken ingkang eyang kelurah Semar Naya Badra samono kandhek ing kepining sendang madyaning ngono mengkono sabawane Risanga bagus Bambang Lengkung Kusuma. Duh, eyang monggo. Kula rumpun sawetawis. Eyang Semar sampun paripurna
anggen kula nglampahi sesire. Malah ing kalodhangan sak menika sampun ngancik tigang dinten. Anggen kula topong rame. Pramila yang kula tansah nyuwun pendadaran saking ngarsa paduka yang. Begegeg ugek ugek sak dulito memel putuku ger lengkung kusumo kula wonten dal marmane topo broto kang ingaranan topo ngerame iki tan winates suwene pirang taun pirang sasi pirang minggu nanging iso dilakoni sak lawase urip ger mergo tan montro-montro sira iku maksih trah Dwarawati ngegungake darmaning satriya lumawat ana ing tapa ngrame kuwi mau. Nun injih eyang tansah nyun pangestu ngarsa paduka. Mugi kula kiyat nglampahi pendadaran menika eyang. Ayo tak pangestoni ya bakale kudu kuat wong kuwi sasanggemaning satriya. Ngono, Ger. Nuninjih. Reh ning katone Surya wis mangrangsang ing wayah iki karep banjur kepriye Lengkung Kusuma? Monggo eyang nutukaken lampah kemawon. Ah, iya, yen ngono putuku karepmu kaya ngono kuwi ayo. Tak tutke salahku jantram. Nuninjih. Ngestuaken. Kaya rasak wono. Wono semuruning. Durang terabes kong kang ribandil bebondotan kaku petenggalin cacing wauto sang apake tambuh marang aku Lengkung Kusuma kang dadi kekasihku. Lengkung Kusuma balik takon sapa praceka ngendi dethongko jenengku Dektya Kala Klanthang Rekta. Warang setyamu ngetutake jangka ing suku kedheping netra miwah klenteking nala. Alatala entuk bacut ora entuk uga bacut ora Come on, come on.
Semeru kira aku to. Urung tak sangone Kang Jangkep Bayu Sekti. Utuku ngger tampanono iki. Muga-muga saya wimbuh karosan lan kanuraganmu den praitna ingkang ati-ati. Wiwit meneh. Gumregut tindak irsanga bagus Bambang Lengkung Kusumo satindak kendel satindak mangu amung angin tosit ingkang eyang kelurah Semar Bodronoyo samonus anjok ing padusunan Bluluk katigo griyanipun kelurah Nolo Gareng witeng klopo jawata ing arsapada sakukune Nuhun. Kene kok. Kene. Sida apa? Ayo sida to senenge wong bandul keramaian kok. Mulane kok kabeh didandani. Wis cemawis ya to. Iya. Iki merak sing tandang gawe iki ya wis kesel. Lah iki do nyandi bocah-bocah kok do sepi. Takon leren. Oh, leren. Rolasan leren. Sing rewangan ya do leren, do nyambi kuwi panganan-panganan kuwi. Ah nek mung kurang telung dina ira ya. Lah mau ya tuan wis tak cepai kabeh. Wis komplit. Lebu gedang-gedange ngene ya wis tak tata. Gedang raja lu mene-mene iki lho. Lah mung golek neng ndi? Heh? Lah mung golek gedang kebon. Lah kebonku ku tak tanduri gedang wis sak mene-mene iki. Sepira gedang raja nek? Sak mene-mene iki lho. Kalah karo nggonku. Sing tak nggo tuwuhan sok ben kuwi welak urung mbok pasang ta? Durung. Nah, sing gedhang kuwi gedhang rajane sak kentongan-kentongan ngene iki. Wah, bahu le nandur kepiye? Ampuh, aku ora gagah sing nandur. Ning nggon aku ya enek. Apa? Nggon aku kuwi gandeng aku iki arep ewuh, arep opian-opian. Heeh. Aku kuwi golek gorengan kuwi sing gedene sak lapangan. Wajan, wajan kuwi ya ora enek, Tru. Lho nyatane ana kok. Wah, mosok ana. Ngendi? Nggon aku. Terus nggo gawe kepiye? Heh? Lah gawe kepiye kowe? Ah, sing gawe ora ngerti. Terus arep nggo apa nek sak wajan? Nggo goreng gedang le sak kentongan mau. Iki tanggoku ya enek iki. Piye? Bayi lahir iki lho. Heeh. Cangkem iki sak lawang. Wah, apa ora mesake kuwi? Terus sing ngetokke apa ya ora rekoso? Ora enek longko. Eneng. Ngapusi. Dikandani kok. Kok iso terus kuwi engko sing ndulang piye? Lah, ya didulang gedang sing sak kentongan iki mau. Ngewangi Petruk. Ngewangi iku kok ya. Ya aneh-aneh apa ya nek kok gedang ora cocok sak kentongan gedene iki lho ya rene. Ya saking gedene kok. Sing nambi leren tetembangan. Tetembangan yo. Nah, iya ta wong yo ben mari kesel. Terus anakku si Nolowati rak yo wis samet to. Anakku Lengkung. Ayo wis. Nah, iki karepe iki ndang diseseke dinane kok bendang dadi manten. Bendang dadi manten. Lah kono anak-anak wis do gedhe-gedhe wis do kepengin arep diputu. Lah aku kuwi malah anak wis urung eneng iki kepiye. Ayo sing jenenge anak kuwi rak titipan. Oh ngono. Kanugrahan. Wancine mesti ya mesti jeneng. Biyen rabimu telat kok, Gong. Contonen Petruk iki lho. Lah kepiye? Nek golek. Heeh. Wadah. Heeh.
anak ratu. Loh. Oh, kayak ya, kaya masmu iki lho. Entuk Prantawati saka Dwarawati. Bayumu. Bareng saiki besanan karo aku. Ya ta? Besok ya terus putumu ya sok ben kan ratu no ya. Lah iya ta. Eneng garise, eneng gadire. Nah, ono lajere ratu. Kula aja sedih. Aja sedih. Saiki sing baku guyu. Guyu mesem-mesem. Mbok yo mesem rengut petae apa? Mbok yo guyu susah mekae apa? Rene rada rene. Caploke arep mantu ki bojone gareng iso mompyor momonggone dienggo kabeh. Pripun to? Pripun makniku sing jenenge lehmu rakat tenanan ki le arep. Lah iya jenenge dhewe kok. Nah, jojo kok mitasi kok. Eh, jojo mitasi. Kok mitasi piye? Tegese iki nelengah lung nelemitasi ki ora. Le nyemprotke wingi karo aku. Mau disemprotke. Oh iya. Ngece. Babakan penganggon kuwi. Heeh. Nek pas ndek gawe, kuwi pancine metu. Oh. Ya dinggo, dinggo, dinggo. Mengko bar ndek gawe didol neh ki ora masalah. Ya aja to, Pak Niki. Bakune iki ketok duwe sik ngono. Aku kepengin nganggo terus kok, Pak Niki. Nah iya. Bojomu lho lah bojoku mu nyanti to? Oh lah bojoku iso dikecer iki kepiye? Sing Prantawati. Eh, lah yo. Hu. Rene, enten. Pak. Eh, lah yo aku ditinggal iki piye ngono to yo. Yo. Aku ki wonge lalen bojo sok kadang nang anu ki yo lali ya aku ki. Bareng wis tuwa rada lalen. Arep mantu yo aja lalen. Gon-gon ku nek ana sing nemu piye? Ah, nek ya sik adimu Prantawati iki tetep. Kowe iki ngopo kok ngliling-liling mbakyumu? Lah ya mung ilang mbakune ke bojo ra entuk wong yo. Ayu tenan lho. Suwe-suwe kok medeni to, Kang? Kok medeni iki padha aku gendruwo apa piye? Ora tegese karo mbakune dhewe bendina ketemu lho. Lah ya wong jenenge nek mbakyu ki aku ki yo ora kepengin nek umpamane sok mben ki terus aku ki pinaringan garwa kaya mbakyu ngene iki, Pak. Ngapa? Rupaku. Tegese iki kaya mbakyu ora yo wis umpamane ki yo wong ngene nyatane piye? Sing jenenge jodoh. Heeh. Kuwi nek kowe iki wis duwe bojo ya wis. Ngono lho. Lah ya wong aku iki kepengine ya umpamane duwe bojo ya kaya Mbak Yu. Lah ya apa ora padha. Ngono lho. Pak iki lho. Kowe ngopo? Eling to, eling. Eling. Kowe iso tak bacok dhewe lho, Kang. Lah ya. Karo Mbak Yune kok senengane ngono. Lah ya wis lambene ombo ngono. Anak iki wae. Piye, Pak? Nalawati anggone Busana. Wis tak siapke kabeh Pak Ne. Sing dandani mantan kok ngendi? Wah, wis kok sumber. Oh. Nek no, anu Nalawati sing dandani kok sumber. Kok sumber. Ah, nggonmu. Aja ngisini-sini lho ya. Si, sana karo aku. Mantene kudu sing apik dhewe lho. Mantene kudu sing ayu sing dandani. Ayu. Wis tonggo sawangen. Kagemé barang kudu sing disareke sing apik. Nek anakmu sing dandani sapa, Bu? Oh lah aku ku ya ora kalah no. Kok sing dandani aku bae. Sak ndure. Kok kowe? Aku pun masa merasa dandani opo? Alah nek kowe dadi aku jaman cilik wae nang ngadusi le dandani ya aku lho blengkung kuwi. Lah ya nek mantenan rak ya beda to. Lah nek anggo kantene pre yo aku katok barang. Ya padha ning sing jenenge manten kuwi raja sedina, ratu sedalu. Nah. Dipargya tur iki mengko aku ngundang kowe tamune sak RT tak undang kabeh. Nah. Ya tamu kok meng sa RT lho ora yo kira-kira ki Pak Camat. Pak Lurah. Terus Pak Lurah. Kok sing men to Pak, aja sa RT mbok sak kampung ngono. Besanmu lho besanmu iki sapa? Wis salah aku kok gak ben kok iso salah.
Langgar pancine jagongan aku ora teko, mula ya do tekone mung pasang RT. Saiki ngene, iki gone si anak umur sapa? Si Nolowati. Wi wis di renggo-renggo urung papan iki. Nah, mula tak kon teko rene kuwi, kowe iki tak pasrahi, Gong. Oh, kowe iki sing seksi ubet. Aku sing nata dekorasine nggone kamare manten kuwi. Ya, bener. Oh, iya ta. Nek cara pecuk-pecuk kilan kowe iki seksi itak-itik. Nah, seksi itak-itik iki kok sing rono-rono kuwi lho. Rono mrene. Sing ngego. Oh, lah ya wong aku iki lho. Sampai gak luwes ngono lho. Wektune iki wis nyesek. Mung kari telung dino kan. Iki kira-kira nganggo tontonan ora kan? Oh, nganggo. Lho namu tontonane opo? Aja kalah. Gonku kok nanggape apa dalang kondang. Oh dalang kondang. Wah. Wow. Nanggap sopo dewe ya aja nganti kalah. Dalang kondang sopo? Gonku ki mantep. Lho lho. Ya to ki. Kuwi sing ewahmu nang ndi? Ayo nang kene. Nang omah kene. Lah ki mantep ki wis sedo lho. Wis ta? Wis nanggap anune rekamane tok karepmu. Yen kok nanggap gambare tok. Nanggap gambar tok. Nanggap gambare tok ora rada ngirit tok. Sisan. Sisan wong jenenge wong ngerupyan-rupyan anak lir dimantu ku yo nyatane entuk trahing kusuma rembesing leluh. Rembesing leluh. Lah golek gawean iki dadak golek utangan kuwi yo. Aku arep nanggap dalang kembar. Dalang. Dalang kembar. Dalang kembar. Wahyono ro Wahyuni kuwi. Ora. Wahyono Wahyuni iki kedono kedini. Lah iki ya kembar to. Lah iya kembar ki padha nek lanang ya lanang kabeh, nek wadon ya wadon kabeh. Nek lanang wadon kuwi kedono kedini. Oh ya. Kula kuwi engko sing nyamek takke suguhan-suguhan. Heeh. Kamare manten kuwi engko dekorasine piye carane ben supaya iso madhep ning nggon kelir wayang kuwi mengko. Beres pokoke wong matane kabeh iki. Top kok gen seneng yo. Top pasrahe aku. Dalang rak mung sedina sewengi paling suwe. Heeh. Dewe telung dina. Aku telung dina telung bengi. Dina aku mengko. Pisak dina sing pisanan. Pas ngunduh-ngunduh kuwi. Pas ngunduh. Heeh. Kuwi campur sari. Campur sari. Terus sing dina kapindho apa kuwi? Ketoprak. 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 Ora baen-baen nang ketoprake. Lah gaduh-gaduh nih. Gaduh-gaduh lho. Iki tegese ketoprak panganan. Ketoprak mentaraman ngono kae lho, Deng. Sing niki lho. Ketoprak mentaram ngono kae lho. Ketoprak kuwi panganan, Pak Nik, kowe iki lho. Oh, beda ta? Beda, kae mung toprak. Ketoprak ora nganggo ke. Dadi pisanan campur sari. Campur sari. Terus pagelaran ketoprak. Terus sing dina ketelu gelar kloso. Kok gelar kloso? Main lho. Lah ya ora yo nganggo gelaran to. Ya ning kan tontonane iki sing beda-beda. Oh ngono. Sing siji apa mau? Pungkas. Sing pungkasan wayang. Dalang telu. Dalange ya telu, sak sedulur. Wah, sak sedulur. Sak sedulur. Kuwi kok apa ora rebut? Dalange kira-kira ki. Sapa coba? Jokarno. Heeh. Piye ta Jokarno? Lah yo kuwi ayo kok Edi Sulistiono. Eh, Edi. Aja dalang Jokarno lalen. Kowe iki aja nek kale meneng tak gayange kuwi tontonan iki bakal gayange kuwi kok. Kosek oh dalang len iki to piye? Weh, dijopret teko ngono apa piye? Sore kuwi lho, sore iki wis arep lekas wis tiring-tiring ngandani pengrawite dheke malah lali. Wala, pengrawite lho. Lah ngono kuwi wong jeneng menungsa. Ya carane ben ora lali kok dipanjeri. Wis tak panjeri separo malah. Mula saiki ngene, Kak. Yes, yes. Kowe nutup nanggonmu makaryo ki mau. Nata nggone. Nata panggonan-panggonan. Aku tak nutup ne karo ini. Terus kadang ditindakke lho. Ya ya Sagong. Eh. Jo lali Petro karo nyanyi aku ya tak cawe-cawe nang omah. Ya wis. Lah saiki saya Kang Garang iki mangkato. Lah aku ki nak goleke nggone si Nolowati iki. Ya ning kono ya. Oh ya. Ayo ya. Ayo Pak Dani.